meh wae tak pecah sirahmu dadi Janaka sakarepe dhewe. Nggih, rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu. Kowe dibedoro Bagong ngene kok. Mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya. Betul sekali. Mumpung kula lagi kebelet Bu Kulun. Napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh cilaka iki kepiye? Pripun? Nah, sampeyan niku ya. Kakang Narada malah mbelani dhateng Janaka. Kula pun matur ta. Narada niku ora kewengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindake elek, Narada arep melu sapa-sapa niku dados purba wasisaning Bathara Narada. Saniki sing tak anggap bener niku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nalagaya, nyelametke Petra. Mula kula ya melu karo Janaka niki, ora tak dianggep dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Waton Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Bu Kulun Narada. Ngelih tenan iki. Janaka kok sambat ngelih ora. Ket mau ora mangan apa aduh Bu Kulun Narada goleke siomay. Wah. Kayangan kok ana siomay barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ora. Lajeng kula kedah kados pundi Bu Kulun? Nyuwun ngapunten dhateng Kakang Semar. Kakang Wismaya, piye? Kula nyuwun pangapunten, Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong ki nek nglungguhna keluputan ora bakal mbaleni lan nyuwun ngapura. Kuwi apik-apike menungsa. Dadi sakai keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik maya, kowe iki mustikaning dewa, ditulat ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana, inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Manik Maya gandeng kita nyebut lawan asma ulun. Mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki. Ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita. Dadi kita aja enak-enak kepengin dadi pasekseni ucap kita ora mung titah nyemapan ing Janaloka kayata Kresna Werkudara, Semar lan sapiturute. Nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake. Yen to ulun ingkang wis nekseni kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone uswani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya ya utawa Semar Badranaya nggone wis kita gendak sikarana ing jagat. Guru wonten paring adhawuh coba to saiki pitungan Semar ku wis gelem dadi titah, wis gelem dadi pamomong, uripe sarwa rekasa, uripe sarwa prasaja, dadi wong mlarat, dadi kawula. Kita dadi dewaning para dewa. Apa kita kepengin ngrasake urip kaya Semar? Ya ngono apa piye? Yen upama tenan kaya mangkono, ulun walik Semar ingkang dadi dewaning para dewa, kita ingin dadi pamomong. Ya ngono apa piye, Guru? Aduh, Guru. Mboten Bu Kulun, kula sampun ngakeni kalepatan. Kula sampun tobat Bu Kulun. Ayo kundur. Lan kita ndak jaluk tetepo ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan. Ulun ulatake saka Ngundaran Tribawana. Janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo
Semar lan para Pandhawa ulun ingkang mbuyan nrimakake sembahku ingkang nderekaken jengkar paduka pupu. Kakang Narada, menawi nggih kula sampun nandhang kalana ndodha ing kalematan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Wala edan lan kok. Kelakuane kok werna-werna to ya. Beda omongan kok malah turu saiki. Janaka wonten Prabu kula. Ora ta ya suarane arep lali. Ayo bali kaya wingi ngene. Iwang Prabu Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngenake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sapenake dhewe. Nggih. Ayo salin, salin. Mengko pertangga jiwa jambutipun Nirmala tangga mudhun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestakaken jawab. Halo. Bagong. Nggih. Ora ta ya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan ta wis ketok saiki. Wah, caidan. Bagong, nun. Lah mun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Ndara. Mas sakniki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, Sinuwun Ndarawati barang nih. Iya Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya. Nusul kowe, aku kan tresna karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong tresna kok ndak ada apa-apanya ini enggak bakalan mingkun. Mungkin, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sakarepe dhewe. Nggih, rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu, rasa nesu. Wong dibedoro Bagong ngene kok nesu ora. Mer, Sing urip kowe Mer. Lah ora ana aku modar wae. Oh, matur nuwun aku. Ha iya iya, matur nuwun, matur nuwun. Caidan. Matur nuwun. Asem oh, bar nggo sisi salaman. Segu Pak Umbel. Ben ora ngono ndak tuman wae. Pungkulun Bagong. Pelem pertangga jiwa jambu dipa Nirmala. Ulun paringake kelawan jeneng kita. Matur suwun nggih Pukulun. Iya Bagong. Jarene arep ngekaki 15 kilo. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Nun nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Bareng nggih? Iya Bagong. Tenggen kula. Ngapa? Lutisan. Belum pertangga jiwa jambu dipun leleti sambel. Lut. Wah, jos. Bagong nun jare dienggo tumbal. Rak wau. Ketok enak ini mateng nih. Engko nek njaluk perlemene aku wis gah njalukke. Warga tumbal kok arep dilotes ora. Nolo garing dalem nggih mbolo apa pelem kok kita ya nggawa opek dhewe kok ora apa-apa to bapak ya melu duwe kok ya wis ora apa-apa sik Petro nun nggih mbolo apa jambu
Kakang Rodo kok sami ngopek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rodo Sembrono, pukulon kula nyuwun pamit Kresna ing ati-ati. Guru Ageka aku njaluk pamit Werkudara sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit Arjuna aja kaya bocah cilik ya. Penonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Urung rampung wis do kondur. Asline iki lakone ijek dawa. Engko nek mbane do ora presa aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Iso. Iso. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit-rumit. Lek mendem pelemer tangga jiwa piye? Lek gawe tumbal piye? Ora perlu dipikir to, Pak. Heeh. Ning aku matur nuwun. Muga-muga desaku ayom tentrem ya, Pak. Iya, Bagong.